Oh my god. Wih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sayyidina wa ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Alladzi ta'alamna kama ta'alamna fil tawrati wa salati wa Semasa ini masyarakat yang hadir dari Hadrat Syekh وأصولهم وفروعهم وإليه وذريتهم وأحسن بهم مشاكل بهم إن الله يبدأ درجات الفتن وكثير وترجع itu alaina min barakati wa barakatuh Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, ya nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim. Masih ada di sisi sudah lewat hasbul dengan syaitan Allah sahabat kita masih dengan Al-Quran masih dengan kata sufi Allah yu'ti darajati fil jannah hilatul waswati hasanatun yaquluna jami'a qawlihim Ayidu alaina min barakati wa karamati mu'alim wa salam min nafahati bil dini wa dini akhirah Al-Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin arrahmanir rahim Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim وهدى ربي أعبائنا وأبائنا وهدنا وأبائنا وخلقنا وأعلمنا وشيخنا وشيخنا سنحة من أدبر من حضر في هذا المجلس سنحة سنبينا وبالأمرهم وبالأمرهم Bahul Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya jalan da'ima dan sa'ina syaitan. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Berangkat. Au binajisin. Au binajisin. Atopnya tinggi. Ma'umut lakin wa najisin. Wa ghayr mutaghayyirin takathiran fahirin wangian aw najisin utawa banyu najis
Wa ingkola senajan ide apa at-taghayuru uwah di air najis itu, air aslinya kan suci tapi berubah karena terkena najis, kalaupun sedikit berubahnya dihukumi najis. Walau kana senajan ono apa alma'u banyu iku kasiron kang akeh. Jadi air lebih dari 2 kolam pun kalau berubah dengan najis dihukumi najis. Kasiron ay kulatai tegese rong kula. O aksaro tuluy akeh. Bisurotai tagoyuri indalem surah lorone uwah. Bisurotai tagoyuri indalem surah lorone uwah. Maksudnya surah lorone uwah, lorone niku enek kadane uwah bitohiri lan perkara kang suci, wan najis lan kelawan perkara kang najis. Jadi sekalipun perkara itu suci tapi bukan berupa air, berupa air yang nomoniku bukan berupa air yang mutlak, maka mengenai air yang lebih dari 2 kolah, perkara yang suci contohnya seperti minyak dan sebagainya akan mempengaruhi terhadap suci dan kesuciannya air. Wal kulatani utawi rong kolah bil wasni kelawan timbangan iku khamsatu mi'ati ritlin 500 ritil. Iku khamsatu mi'ati ritlin 500 ritil. Khamsatu mi'ati ritlin ini 500 ritil Baghdadiyin kang bangsa Baghdad. Takriban lawan ukuran kang marki. Itu ukuran-ukuran wong negara mriko zaman Imam Syafi'i. Pertama beliau kan mukim di Baghdad. Wa bil musahhati lan kelawan ukuran kelawan ukuran wadah merapat. Wabil musahad lan kelawan ukuran bimurabbai kelawan wadah kang rapat. Iku dhiraun sak dhira. Warubun lan seprapat saprape dhira. Apane tulan dawane. Wa ardon lan ambane. Iki manual. Jadi sak dirok niku sak lengen ngoten niku. Mulai driji terus sikut niku sak dirok. Yo angel. Wa ungkon lan jerone bidira ilyadi kelawan dirae tangan al mu'tadali kang mejono. Fil mudawwiri ing dalam wadah kang bunder. Al mu'tadali kang mejono niku wadah sing niku jerone. Wa fil mudawwiri lan ing dalam wadah kang bunder iku dhiraun sak dhira min sa'iril jawanibi saking sekarine pira-pira arah. Di kanan kiri atas bawah sak dhira. Sak dhira sak sikut ukurannya ra padha. Walaupun tangan umum mejono ini karepe kan standar. Tapi tetap gak padha wong Jawa karo wong
Orang Jawa tidak boleh. Ukurannya besarnya orang, panjangnya kan benar sama. Ini ukurannya berarti ya wong-wong Iraknya gede-gede. Bidira'il adami kelawan dira'i bangsa Adam, anak Adam itu. Wa dira'ani lan rong dira' apane ungkon jerune. Bidira'in najari kelawan dira'i tukang kayu. Wa taidiraun najar iku diraun sak dira warubun lan seperempat. Jadi 1/4 dira. Tukang kayu berarti luwih cendek nih tangannya. Sikute ini, dira itu sak sikut lain kiri-kiri jenenge dira. Itu ukuran-ukuran manual. Nah, kemarin kita pakai ukuran yang sudah kontemporer ya. Itu 2 kola itu mi'atun batis inalitron 1 liter sama 2 kola sama dengan 190 liter. Saya ditulis dan ini kan mungkin kita liter ya. Jadi kurang liter hanya kurang minyak kabeh kilo. Nah ukuran yang isi daripada nomor serempat itu saatun muka abun tuluh irfihi 58 cm. Itu ukuran perapat 4 persegi panjang. Itu medune ya semono, nengene semono, nyiwane semono sedaya persegi panjang. Niku 57. Dan niku saged mungkin 57 sama dengan ukur. Jadi jecinganku ninggon adus kayak utawa WC kayak. Kira-kira ukuran 2 kola itu seberapa? Kalau dihitung itu volume isinya air itu masih 58 cm, itu berarti 2 kola 58 cm. Itu berarti penuh sekian volume air. Itu ukuran 2 kola, mencapai 2 kola. Ini kalau 2 kola aman. Yang penting tidak airnya tidak berubah, dihukumi suci. Tapi kalau kurang dari 2 kola terkena najis, dihukumi tidak suci menurut mazhab Syafi'i. Menurut Maliki yang penting tidak berubah tetap suci sekalipun kurang dari 2 kola. Itu menurut mazhab Maliki. Benak niku ora oleh yo oleh. Di mazhab Maliki sejengah aku cilik ketiban kena cecak wae. Gak berubah melu mazhab Maliki ini ada sendiri mazhab Maliki asal. Wa utawi diraun najari iku diraun warukun. Walatan juzulan ora dadi najis apa kulata ma'in rong kulai banyu. Walau ihtimalan senajan iku memper piye kaan suka kaya yen den mamangi kaan suka kaya yen den mamangi apa pimain ing dalem banyu. Abala wahuma ana ta tumeka apa mak ing kulataini amla utawa ora balago. Abalago ana ta tumeka ane istilah apa tumeka apa mak ing kulataini amla ora tumeka. Terjadi mamang iki nek rong kula. Wa in tuyukinat lamun den yakinaken apa kilatuhul idi emak. Wa in tuyukinat senajan den yakinaken apa kilatuhu idi emak qablu ing dalem sadurunge
sukan hingga tulisan. Bima lakoti najisin kelawan tetemu najis. Malam tagoyar senak ing dalem selagine ora owah apa mak bihi kelawan najis. Wa in istahlakat lamun rusak apa najasatu najis bihi dalem mak. Wa in talakat senajan rusak apa najasatu najis bihi dalem mak. Ya, pensem ini. Walaya jibulan ora wajib apa atabah kudu ngedok anasin saking banyu kang najis, anasin saking perkara kang najis ngoten fimain kathirin ing dalem banyu kang akeh. Walaya jibulan ora wajib apa atabah kudu ngedok anasin saking perkara kang najis fimain kathirin ing dalem banyu kang akeh. Berdasarkan banyu kakek ini dua lebih. Dan ini walau bala lamun nguyuh sapa wong. Walau bala lamun nguyuh sapa wong bil bahri dalam segoro, masalan kan umpamane. Fartafaat mongko munggah min saking baul. Nguyuh biasa kan muntuk. Apa rohwatun untuk Baya mongko tawi rohwah iku najasatun najis. Tapi intahak koko lamun dadi nyoto apa ana sak temene rohwah iku min ainin najasati saking kahanane najis. Au minat tagoyuri utawa saking banyu kang owah apa ahadu ausofihi salah sijine pira-pira sifate al-mutagoyur biha kelawan najasa, biha kelawan najasa. Jadi dihukumi najis pamane nguyuh ning segara ya ning kali. Mau banyu sing kathah baik itu banyu tergenang ataupun banyu mengalir di pot dua kira. Untuk uyuh niku tetap najis. Kalau itu nyata konduke dari air kencing itu ya najis atau berupa salah satu sifat dari air itu. Ya nek rasane, nek ambune, baune dari walau turikat namun den jempulungake fi dalam najis ing dalem mak. Walau turikat namun den jempulungake fi dalam mak apa bakrotun tai garing. Jadi diajukan kasus-kasus detail-detail. Bahwa qaat mongko tumibo bahwa qaat mongko tumibo apa bakrot min ajli torki krono arai nyemplungake ya dan kalau wako alamun tumi fawako anongko tumi min ajli torki krono arai nyemplungake opo kitrotun sak tetes ala syainate suwiji-wiji lam yat lan tanat jisku mongko ora najisaken apa kitroh ing syai lantan najasku mongkora najisaken apa kitroh ing syai. Jadi kalau perkara itu garing itu setelah wong apa tekai sapi puncane teng banyu ini berat secara cepat
barang yang garing niku nak meletik kan ya bukan terus sing meletik banyune utawa telek. Nah, dalam kondisi yang cepat ngoten terus meletik kan berarti airnya itu belum air yang terkena dari sing garing ini. Jadi yo gak najis. Sedaya niki pakai ijtihad niku sedaya logika kan. Bukan najis wong barang sing tasik garing. Wayan jusulan najis apa qalilul ma'i kidike banyu. Banyu kidik niku bahwa ta qalilul ma'i kuma banyu dunar kulata ini kurang saka 2 kola. Hai sulam yakun ing dalem sekirane ora ana apa maul qalil iku warid dan tumeka. Biwusuli najisin kelan tumekane banyu ilahi maring maul qalil. Wayan jusulan najisa kelawan sudi apa qaliluma iki di banyu wa ta ikut maul qalil qaliluma iku maduna kulataini. Hai sulam yakun dalam sekiranya di ora ono apa maul qalil iku walidan kang tumeka bibusuli najisin lan tumeka najis ilahi maring maul qalil. Yura kang den tingali apa najis. Bil basari kelang peningal al muqtadili kang jono. Wairi makfuin kang ora den makfu apa anhu najis. Bil ma'i dalam banyu. Tetap najis, banyune sithik. Sebab kaidah menurut Imam Syafi'i kalau air itu kurang 2 kola terkena najis baik berubah maupun tidak hukumnya tetap najis. Kalau lebih dari 2 kola pedomannya adalah berubah. Kalau tidak berubah berarti tidak najis. Itu menurut mazhab Syafi'i. Walau makwan anhu, walau makwan senajan ikut den ngapura apa anhu najis fisolati ing dalam sholat. Dan najis yang masuk itu adalah najis yang dimakfu ketika sholat. Napa najis dimakfu? Ayo udun kepadat ketika sholat ini dimakfu. Nyamuk, nyokot, kecepit dalam sholat, keluar getihnya itu dimakfu ketika sholat. Tapi tidak sengaja lebih murah getih, tidak digeplek terus dikelumpuknya. Kawairi kaya liyane mak min rabbin nyatane saking teles-teles wa ma'i lan perkara kang juwen wa ing kasura senajan akeh pomane labi wusuli maitatin ora lawan tumekane batang ladama kang ora ana getih ku maujud li jinsiha maring jenise maitah ladama sailun kang mili inda syaki utwiha ing dalem nalikane nyuwek anggotane maitah ka'akrobin kaya kala jengking wazakin lan cecak bawazakin lan cecak. Jadi umpamanya ada air kurang dari 2 kola ketiban cecak
yang penting tidak berubah. Cecak, apa nek coro, laler itu dikatakan sebagai napa niku hayawan ladama saidun. Ladama saidun itu kalau kita biasanya hayawan yang tidak berdarah merah, jadi tidak punya darah yang mengalir. Jadi itu boten mempengaruhi terhadap kenaji. Pamannya ngeten iki kalau berlaler. Penting ora ditebok ning kebon. Bareng ngoten diombe hukume tetap suci. Kebon cecak. Itu sampean mam jambu, sing jurune jambu nek uget-uget. Tambah gizi. Ya dimakan terus hukumnya dimakan. Kecuali nek uget-ugetnya dicukupi dhewe dimakan dhewe. Karena di dalamnya maupun set yang terkandung di dalam buah-buahan itu bukan dari lalat, ya dari zatiahnya buah-buahan itu sendiri. Itu ketika dimakan bersama buah-buahannya hukumnya halal suci. Tapi nanti dewek-dewek ini loh. Ila inta goyaro angin lamun owah apa ma perkara asobatku kangenani apa maitah igma walau yasiron senajan iku kidik. Walau yasiron senajan iku kidik. Jadi tak berubah, nak belum berubah. Pakina idin mungkin dalam nalikane tagoyar ya yang justru mongko najis apa ma lasar tonu ora kepiting. Jadi bedanya terus bunyi wajib lasar tonu ora kepiting. Lasar tonu niku ibu sudi maitatin lasatonin ora kepiting wadidain lan kodok wayan jusu moko najis apa mak biima kelawan sartonin lan didain. Menurut niki tapi khilaf lan nah iku berupa kepiting kodok itu tetap hukumnya najis masuk ke air. Wayan justru gimana kok menurutnya nah kodok itu ya tempatnya kan dua alam gitu, kepiting juga begitu. Itu kalau cecak menurut ini, tapi khilafan kalian melayani dijamkin mana sebagian ulama berarti terjadi khilaf perbedaan. Wala bimaitatin lan ora najis bimaitatin sebab batang karena kang ono apa nasyuhu cukune maitah iku minal ma'i saking banyu. Jadi binatang yang dari air itu kalau alaki kaya lintah jadi beda hukumnya. Batang lintah yang jerone banyu, kalau batang kodok yang jerone banyu hukumnya beda. Karena nek kodok niku iso ning banyu iso ora ning lintah mesti ning banyu sini. Walau turi kalamun den cemplungake fi dalem apa maitatun batang mindarika saking mengkono-mengkono lada masa idul. Walau turi kalaman dan sempurnake dalam apa maitatun batang mindarika saking mengkono-mengkono lada masa idul. Lada mali jinsi isa itu najasa mongko najisaken apa turika ingma
najasa mongko najisaken apa turika ing. Jadi hukumnya alami dengan campur tangan manusia itu bener padha. Kalau alami dimakfu, mencecake nyemplung dhewe. Enten minumannya iki enek teh, lalare nyemplung dhewe karo nek laler sama lembutnya bener beda. Kalau dengan sendirinya maka dimakfu senajan najis. Tapi kalau alami dengan sendirinya maka dimakfu. Kalau campur tangan manusia hukumnya tidak dimakfu, disengaja. Wa ingkana senajan ono sapa atoriku wong kang nyemplungake iku gairo mukallafin kang ora mukallaf. Nyemplung ini bocah cilik atau bocah gendeng tetap hukumnya najis. Wala azharolan orang nolak betiku maujud litorki kayin maring nyemplungake kayawan kang urip mutlakon lan mutlak. Mutlakon kelawan mutlak. Artinya la asar itu sendiri. Tidak ada efek. La asar itu bahasanya orang lola benda efek. Kalau barang yang hidup itu semuanya suci kan. Jadi semua hayawan hidup itu semuanya dihukumi tohirun illal kalba wal khinzir, kecuali anjing dan babi itu hukumnya suci semua. Jadi lalat nyemplung kopi, dicemplungnya bisa. Barang itu lalat itu kuat, kopinya tambah diisi. Hukumnya suci. Seurep, habis mati dipirang itu wau. Kalau dicemplungkan hukumnya najis tidak dimakfu. Kalau nyemplung sendiri hukumnya di. Waktarolan milih sopun kasiruna ulama kang akeh min a'immatina saking pira-pira imam kita milih madhab Malikin ing madhab Imam Malik. Mungkin menurut Imam Malik anal ma'asa temene banyu iku lan yang jusu ora dadi najis apa mak mutlakon lan mutlak. Enak iki. Di mutlak itu baik itu mati utawa urip, baik dicemplungne utawa ora dicemplungne dihukumi tidak najis kalau itu tidak berubah. Illa bitagoyuri angin kelawan kuat. Dinderek niki benak Imam Malik. Illa bitagoyuri angin kelawan kuat. Wal jari utai hukume banyu kang mili iku karo idin kaya banyu kang menang. Fil qadimi ing dalem kol qadim karo idin kaya banyu kang menang. Tek kuting iku. Wa fil qadimi lan iku tetep ing dalem dawe kol qadim layan jusu tawi dawa layan jusu ora dadi najis apa qaliluhu iki iman ila bitaghayyurin angin kelawan ubah wa tawi layan jusu iku madhabu Malikin madhab Imam Malik. Kala dawuh sapa Imam Nawawi fil Majmu' dalam kitab Majmu'. Jadi qaul qadim itu adalah dawuhnya Imam Syafi'i, ijtihadnya ketika Imam Syafi'i masih ada di Irak, belum pindah ke Mesir. Beliau lebih cenderung mengikuti madhab Maliki karena memang dulunya Imam Malik. Tapi ketika beliau sudah di Mesir, ijtihad bahwa ini berubah. Nek berubah dihukumi
najis tidak berubah. Nah, kalau air sedikit berubah tidak, tetap dihukumi najis. Kalau air lebih dari 2 kolah, kalau tidak berubah tidak dihukumi najis. Kalau berubah dihukumi najis. Itu bedanya. Sawaun iku padha kana tayen to ana apa najasatun najis iku mai atan kang cuwek jamidatan utawa kang atos. Wal ma'ul qalilu ta banyu kang kidhe iku idza tanajjasa indal kali nalikane najisake ngaji ngeten detail-detail tidak concern ini tidak penak. Nah, iso penak dipahami. Wal ma'u tai banyu alkohol kang idek iku idza tanajasa ing dalekane dadi najis apa ma'ul qalil yadharu mongko bisa suci apa ma'ul qalil bibulugi lan tumekane ma'ul qalil kulataine ing rong kolat. Tumekane walau bimaen senajan kelawan banyu puna najisin kang kena najis. Hai sulatai koyaro ing dalam sekirane ora ono uwai kumawujud. Hai sulatai koyaro ing dalam sekirane ora ono uwai kumawujud bihi ing dalam bihi kelawan mak. Jadi banyu kurang 2 kolah, banyu kurang 2 kurang 2 kolah sama itu. Terus terkena najis, nah, berubah akhirnya sifatnya hilang. Kemudian air kurang 2 kolah kurang sedikit itu ditambahi sampai menjadi 2 kolah. Dinambahi nopo? Dinambahi barang si najis umpamanya. Barang najis kan jelas. Barang najis tambahi air kencing. Ketika itu tidak berubah sifatnya karena dicampuri itu menjadi suci. Jadi ditambahi najis tambah suci. Ketika sampai pada 2 kolah menjadi suci. Wal kathiru tawi banyu kang akeh iku yadhuru dadi suci apa kasir bisa wali tabuyurihi kelawan ilane owai kasir binapsi kelawan awak dhewe kasir au bima enoto kelan banyu zida kang den tambahake apa ma alai atase kasir banyu luwih koyo saka 2 kolah au nuki soto den sudo apa kasir au nuki soto den sudo apa anu kasir wa kana lan ono apa kasir wa kana lan ono apa albaki wa kana lan ono apa albaki banyu kang keri iku kasiron kang akeh iku kasiron kang akeh itu banyu 2 kolah niku kecenderungan batang pitik 2 kolah niku yo ukuran niku wae volumenya lebih dari 190 liter atau ukuran merapat persegi 4 ukurannya lebih dari 58 persegi panjang cm. Lalu jemplong batang pitik dijane mawon isgane ambune kok bening malih
rasanya yo masa dirasani. Baunya enggak ada, maka otomatis menjadi suci ketika airnya masih ada dua. Opo gak terjadi virus kayak penyakit itu soal itu. Artinya ketika tidak sesuci sudah suci. Diminum dia boleh wong minum. Wasaniha utawi kaping pindhone surut wudu niku nomor 1 niku makun tauhid. Iku jaryumain ngilakaken banyu. Iku jaryumain ngilakaken banyu. Iku jaryumain ngilakaken banyu. Ala utbin atase anggota maksulen kang den wasuh. Walayak fi mongko ora cukup apa ayu masahu. Walayak fi mongko ora cukup apa ayu masahu yen tong gepok akhir, yen tong gepok ing ubun apa alma'u banyu. Bila jaroyani kelawan tanpa mili. Li anau krono sak temene masu. Li anau krono sune masu iku layu sama ora den arane apa masu. Waslan ing masu. Waslan ing masu. Jadi umpama banyu ngeten iki. Ini air tohir mutahhir digunakan wudu. Dia kudu disakne. Umpamane cukup sithik terus disakne, dilapi, tidak cukup karena bahasanya itu namanya ghuslun, membasuh itu harus mengalirkan air. Dilapi tok jenenge ngelapi tidak cukup. Jadi ini syarat yang kedua. Wasali suhau tawi kaping telune syurutul wudu. Iku ayakuna yen to ono iku ale atase utbu ay anal duwe tegese atase anggota. Ala yakuna yen to ora ono iku ale atase al utbu ay anal duwe tegese anggota apa mutagoyirun perkara kang wae. Lima imaring banyu tagoyuran kelawan opah doren kang bahayani. Iki contohnya kasyafaron kaya minyak syafaron. Wason dalin lan wangen-wangen cendono. Termasuk minyak lentik barang gitu. Jadi bar brunyuan minyak lentik terus wudu minyak lentik gak diilangi sik. Topo yo head body dan bodi ini kuwandel. Bahwa yang apan pedak, berpedak kuwandel. Berikutnya terus wudu tanpa sekali basuhan langsung digunakan wudu, bukan dibasuh dahulu. Maka air yang pertama masuk otomatis kan akan bercampur dengan perkara yang masih melekat pada kulit, mungkin akan mempengaruhi terhadap kesuciannya air. Airnya bisa suci tapi bercampur dengan perkara yang sama-sama suci akhirnya tidak tohirmu. Itu ya penting perkara itu. Itu dari si Ilien. Wason dalilan wa mangan sonda khilafan kali nulayan ini jamin mana sebagian ulama. Tapi yo tetap khilaf. Menurut pendapat yang lain kau popo mampu.
khilafan kalian ulayan ini jam'in maning guluane ulama. Warobi utai kaping pawate surutul wudu. Iku anaya kunayen torauno iku alal kudwi ngatasi anggota apa hailun perkara kang ngaling-alingi. Apa hailun perkara kang ngaling-alingi bainal ma'i dalem antarane banyu wal maksudi lan anggota kang dewasa. Wal maksudi lan anggota kang den wasuh contone ngaling-alingi kang nurutin kaya kapur wasyam lan lilin waduhnen lan lengo jamidin kang atos wa aini hubrin lan kahanane mangsi. Kahanane maksudnya benda. Wa aini hubrin lan kahanane mangsi. Wa khinain lan pacar. Pacar niku pitek itu pacaran. Ya, piteknya yang pitek bukan pitek cair. Nah yang pitek cair sama dengan pitek kan sih pitek yang cair berarti itu dihukumi bukan ain, itu dihukumi kalau yang cair itu dihukumi bekas yang mempengaruhi terhadap masuknya air itu kalau yang jamidan, yang atos, yang ain. Batasannya disebut ain dengan asar. Ain itu benda. Kalau asar itu bekas itu kena dikerek kamu benda. Nah kena dikerek berarti itu ain, benda mempengaruhi masuknya air sampai ke yang dibasuh. Nah dikerek nih kenging tapi ketok ambil kukuning. Kalau itu cair itu namanya asar. Kalau asar bukan apa-apa, bekas. Ai alal kulli mutaghayyiran kailun bainama wal maksud kamuratin bi khilafi duhnin kelawan bedani lengo. Jaren kang cuer ai main tegese cuer bi khilafi duhnin kang bedani lengo jaren kang cuer ai main tegese cuer disami padha karo pitek sing cuek. Wa ila yasbut senajan ora tetep apa alma'u banyu alaihi ing atase ma'iin. Alam yasbut senajan ora tetep alma'u banyu ing atase ma'iin senajan ora ketara kok pangkat cair ngoten wis garing. Wa athara hubrin lan labute mangsi. Wa athara hubrin lan labute mangsi wa kinain lan pacar labet apa. Wa kadzan kaya mengkono-mengkono yustaratu dan syaratake alamat asih perkara jazama kang mantep lawan masapa kasiruna ulama kang akeh. Yustaratu opo alayakuna yen ora ana opo wasakun kotoran tata dufrin ing dalem sore kuku njulune kuku. Yang kang bisa nyegah apa wasahun bisa nyegah usulal ma'i ing tumekane banyu lima marang perkara tak tahu ana ngesor-ngesore dufrun. Lima marang perkara tak tahu ana ngesor-ngesore dufrun. Niki kuku kuning diketoki, aja ditok nireng-nireng.
tidak masuk bisa masuk ke dalam niko yang paling utama. Tapi yo khilaf ini khilafan kalian melayani beda pendapat. Dijam'in maring gulungane ulama. Minhum iku setengah saking jam'in Al-Ghazali ta Imam Ghazali. Nabi Imam Ghazali kok opo? Wa Zarkasi lan Imam Zarkasi wa Rihiman lan liyane Ghazali lan Zarkasi. Tapi akhirnya perdebatan menjadi panjang, diskusi panjang. Ya biasa fikih niku nek gak khilaf kurang serem. Ini fikih niku khilaf, tapi kita tidak boleh terus. Berarti sembarang oleh juga oleh. Harus ada yang diikuti kaulnya siapa. Karena kita tidak pada makomnya ijtihad, tidak derajatnya orang yang ustaz. Wa tolulan dawaake sapa ulama fitar jifihi ing dalem ngunjukake khilaf, ngunjukake ngundulake. Fitar jifihi dalem ngunjukake khilaf. Wasarahulan mertelaake. Wasarahulan mertelaake. Sopo jam'in minhum Al-Ghazali wa Zarkasi bil musahati kelawan gampangake, bil musahati kelan gampangake. Ama saya perkara tahtaha endal ngesor-ngesori adfar. Ama saya perkara tahtaha endal ngesor-ngesori adfar minal wasaki nyatanya reget. Menurut Imam Ghazali, Imam Zarkasi dipenane lah. Krono angel. Penane terpelajar dadi tukang ngarit, tukang matun, tukang tandur iki kan. Bukune ireng-ireng dipenane wae. Derek sini iki. Arepe. Duna nahwil ajini ora sepadane jeladren. Dan itu nampak niku kayak roti dadak di kalau saya di jeluri, di jelu-jelu kata niku, dan niku tidak dimaku. Tapi pekerjaannya benar bukan di botol, otomatis kan ireng-ireng. Nah ireng ini ku bekas tidak jadi khilaf, tapi ireng ini ku ain, barangnya yang disuruh. Nah bekas masalah bekas kan sudah jelas, tidak apa-apa. Tapi menurut Imam Ghazali, Imam Zarkasi dan lain-lain, ini hukumnya yang ada di dalamnya. Nah, kuku itu dimak. Wa syaralan awaisara sopan adro Imam Adroi. Wa ghairul liyane Adroi ila du'fi makolati. Maring apese dawe jam'in minal Ghazali wa Zarkasi bagori ila tu fi maqalati maring apese dawe jam'in minal Ghazali wa Zarkasi. Jadi khilaf sing tajam, perbedaan pendapat tajam masalah ini sampai dari golongan Imam Adroi mengatakan lemah pendapatnya Imam Ghazali dan Imam Zarkasi karena mudah sekali itu dihilangkan, tidak sulit. Pokoknya kukunya diketroi bisa selesai, dicukili. Nah, bekas itu bukan yang tidak boleh kan ainnya. Waqad sarahalan teman-teman mertelaake sapa Imam Adroi fi tatimati dalam kitab tatimah. Fi tatimati dalam kitab tatimah wa riyana liyane tatimah bima kan perkara fir raudhati dalam kitab raudhah. Apa itu tatimah nggih? Nggih tatimah. Wa riyana tatimah bima dalam dawuh fir raudhati dalam kitab raudhah wa riyana raudhah. Dawe
musahati saking ora anane kemurahan. Bisa ingkang suci-wici mima saya perkara tahtaha ono ngesor-ngesori adfar. Di tetap Imam Al-Jur'i dan yang lain tetap bersikukuh pada pendapatnya tidak ada kemurahan. Kaisu manaan sekiranya nyegah apa mima tahtaha nyegah wusulal ma'ing tumekane banyu bimakhalihi ing dalem panggonane bimakhali ing dalem panggonane bimakhali ing dalem panggonane niku matah tadzufri bimakhali ing dalem panggonane matah tadzufri. Jadi permasalahan ini panjang ini. Ketarannya sepele itu ulama berbeda pendapat, diskusi panjang. Tenjurune kuku-kuku sing ireng-ireng niku. Dan ini menurut Imam Al-Jur'i dan yang lain tetap tidak dimakfui. Menurut Imam Ghazali, Imam Zarkasi tidak apa-apa. Itu sama katanya menyulitkan isben. Coba dilihat oleh tukang boto, begitu minta boto. Terus tukang tambur, tukang macul, ya angin, insikir genggotan. Tapi persikukuh tetap, enggak itu gampang bila, gampang bila isu penting diketoki terus dicukili diresi imah. Dan kalau hanya bekasnya hitam-hitamnya kan tidak jadi permasalahan. Bekas itu yang dihitung adalah ain yang bisa mempengaruhi masuknya air ke dalam, menyegahnya air ke dalam yang dibasuh itu adalah ain benda. Wa aftalan aweh fatwa sapa al-Baghawi man Baghawi biwasakin ing dalam regat hasola kang hasil apa wasak min gubarin saking beduk biana bulan setune wasah ku yang naus bisa nyegah pemasak sihatal wudu ing sae wudu. Tetep yo beduk yo lemah bi khilafi maklan bedane perkara nasya akan cukur apa min badani saking badane wong. Saiki faktor konjobo. Wow faktor konjobo saya faktor konjero keringetnya dewi. Wow tawi mana sya'u min badani wa taima iku al-aroku keringat al-mutajammidu kang atos. Jadi keringetnya saya membeku gak tahu atus. Gak tahu atus keringetnya membeku. Tapi ambune bangga wangi kalau disemprot. Maka hukumnya dimakfu gak apa-apa. Pemane bolotnya sampai kandel. Pamane. Tapi wudunya tetap sah karena barang dari jalan. Tetap sah pamane. Faktor dari jalan sendiri. Dari badan. Wajah zamalan mantap bihi kelawan ma bikilafi ma. Wajah zamalan mantap sopo Abu Yusuf ya. Abu Yusuf niku yus madzhab Hanafi. Santrine Imam Hanafi. Bihi kelawan mana sya'umin badani. Artinya dimakfui fil anwari dalam kitab Anwar. Wa khamisuha utawi kaping 5 surut surutul wudu iku tuqulu watin mancingi wektu litaimi hadasin keduwe wong kang langgeng hadase. Litaimi hadasin keduwe wong kang langgeng hadase. Jadi orang yang hadas terus keluar, jadi seperti istihadah
atau orang penyakit ambien atau orang beser, maka dia wudhu mau digunakan sholat fardu harus sudah masuk waktu atas, sudah masuk waktunya, dan hanya bisa digunakan satu waktu sholat fardu. Namanya yang kemungkinan kalau tiang putri istihadah itu istihadah wong keluar ketika kok sampai 20 dino. Nah, berarti yang 5 hari adalah darah istihadah. Maka ketika dia mau sholat, ya wudhunya yang membersihkannya itu setelah masuknya waktu. Kasala silin kaya wong beser, kasala silin kaya wong kang beser, wa mustahadoten lan wadon kang istihadah. Wa yustaratu lan den syaratake lau ketuwe taimil hadas aidon halih malih kaya dukune waktu niku aidon. Apa dzannu dukhulihi nyono manjinge wektu. Apa dzannu dukhulihi nyono manjinge wektu. Walaya tawatu mongko ora kena wudu sapa taimul hadas kang mutayammami kalimat dani wong kang tayamum. Iki hukume padha karo tayamum. Lafate tayamum iki niku. Kang mutayammimi kaya wong kang tayamum. Li fardin keduwe fardu. Aum naklin muaqqatin utawa salat sunat kang den wektu-wektu. Niku falaya tawadhu ora kena wudu. Qabla waqti fi'lihi ing dalem sadurunge wektune ngelakoni fardin au naflin muaqqatin. Li sholati janazatin krono sholat jenazah qabla al-ghusli. Jenazah ini Qoblal gusin zat sedurunge den dusi mayit. Qoblal gusin zat sedurunge den dusi mayit. Mana tentian taimul hadas apa ya loro ambien, loro beser. Berarti melu nyolati jenazah, maka wudunya harus ketika jenazah sudah siap setelah dimandikan untuk menyolati. Wa tahiyatin lan sholat sunat tahiyatul masjid. Wa tahiyatin lan sholat sunat tahiyatul masjid qabla dukhulil masjidin dalam sadurunge mlebune masjid. Maksudnya piye mlebu masjid terus wudu? Ya gak ngono. Kira-kira wis cedhek kali mlebu masjid. Mlebu masjid terus wudu jerone apa enten? Wa rawatib bilan sholat sunat rawatib al mutaakhirati kan akhir. Qabla fi'lil fardi ing dalem sadurunge nglakoni sholat fardu. Qabla fi'lil fardi dalam sadurunge nglakoni sholat fardu. Nah, digunakan sholat sunat boleh boleh. Jadi sholat fardu digandeng sholat sunat boleh walaupun satu wudu. Tapi kalau sholat fardu sendiri harus satu sholat. Walazimalan tetep opo wudu ani wudu. Au tayamumani utawa tayamum loro. Iki dadi khotib repot. Ala khotibin atase wong kang khotbah. Daimil hadasi kan langgeng hadasi. Dadi bar khotbah kudu wudu kudune nek damel nampa salat
diganti sing waras ae. Jadi yang putri kan ra mungkin khotbah. Akaduma te salah sijine wudu'ani au tayammumani iku lil khutbataini keduwe khutbah loro, krana khutbah loro. Wal akharu ta wudu kang meneh iku ba'dauma ing dalem sakwuse khutbataini. Wal akhiru ta'in meneh badau ma dalam sawise khutbah ini iku li sholati krana sholat, iku li sholati Jumatin krana sholat Jumat. Wal akhiru ta'in butuhkan meneh badau ma dalam sawise khutbah ini iku li sholati krana iku li sholati Jumatin krana sholat Jumat. Wa yafilan cukup apa wahidun kudu siji lahuma keduwe khutbataini lan sholat. Waya bilan cukup apa wakitun kudu siji lahuma keduwe khutbataini lan sholat ligoirihi keduwe liyane daimul hadas. Ligoiri keduwe daimul liyane daimul hadas. Wong ora daimul hadas yo wis kecuali tengah-tengah khotbah entut. Di tengah-tengah khotbah kok umpamane kasus. Di tengah-tengah khotbah seorang khotib kok batal entut, yo wajib juga mengulangi. Wajib mengulangi khotbahnya. Kira-kira izin nang jamaah sik tak kudu sik. Koyen teman-teman. Kenapa? Karena khotib itu karena ketika khutbah itu wajib suci. Karena dua khutbah itu mengganti 2 rakaat sholat zuhur. Sholat zuhur 4 rakaat diganti khutbah. Khutbah itu 2 nih. Jadi pertama, siapa tidak pernah Jumatan, terus duduk khutbah lagi itu 2 khutbah. Ketika khotib di tengah-tengah khutbah kok batal wudunya, maka wajib wudu dulu, kemudian mengulangi khutbah. Karena khutbah itu wajib punya wudu, wajib suci, sebab mengganti 2 rakaat sholat zuhur. Wajibulan wajib alaihi atase khotib. Wajibulan wajib alaihi atase daimul hadas. Wajibulan wajib alaihi atase daimul hadas supaya wudu likuli fardin krono ngelakoni saben-saben fardu siji. Kata yang kalimat dari tayamum fardu siji. Jadi itu beberapa derajat diterangkan tentang kitab Bajuri. Bajuri itu nggih syarai saking pager. Ketika diniati wudu untuk sholat fardu, itu yang tayamum. Nawaitu tayamuman istibaqati sholatil fardi, maka bisa digunakan untuk yang derajat di bawahnya. Bisa digunakan untuk sholat jenazah, bisa digunakan untuk bacaan Al-Quran. Kalau diniati nawaitu tayamuma li sholatil jenazah, tidak boleh digunakan untuk sholat fardu, tapi boleh digunakan untuk sholat jenazah, boleh digunakan untuk sholat sunnah. Kalau diniati nawaitu tayamuma li qiraatil Quran, untuk baca Quran, maka tidak boleh digunakan sholat. Boleh digunakan sholat fardu, juga tidak boleh digunakan sholat sunnah. Jadi ada tartib derajat. Yang paling tinggi sholat fardu, kemudian sholat sunnah jenazah. Sholat sunnah jenazah kan fardu kifayah, kemudian sholat sunnah qiraatul Quran. Nek teng bab tayamum, maka tayamum hadas kelihatannya hukumnya sama dengan tayamum di dalam hal.
Wa kadza kaya mengkono-mengkono wa kadzalan iku kaya mengkono wajib. Wa iku adalah iku kaya mengkono wajib wasdul farji utai masuk farji. Wasdul farji utai masuk farji boten kula maknani. Piye ndak kowe? Wa ibdalul kutnati lan ganti kapuk. Zaman maknane ganti pembalut mulai. Wa ibdalul kutnati lan ganti kapuk. Alati kang fi fami ing dalem. Wis maknane apa nek ing dalem lambene farji. Wal usbati lan blebet. Wal usbati lan blebet. Jadi artinya membersihkannya tempat. Yo, kasusnya kan kata entah itu yang sakit apa nih Bu? Sakit anus itu nama jenisnya sakit apa? Nah, buyen. Atau yang kencing terus-terusan atau yang istiqadah itu kasusnya sama. Jadi membersihkannya dan wudunya harus sudah waktu masuknya sholat. Artinya membersihkan ya digunakan sholat itu harus sudah masuk waktunya sholat. Dan ini gimana? Wa ilam tazal senajan orang aneh opo musoba an maudi'iha saking panggonane musoba senajan orang pleset orang aneh. Wa ala nahwi salih lan wajib atase sepadane wong kang beser. Wa ala nahwi salih lan wajib ing atase sepadane wong kang beser apa mubadarotun inggal-inggalan nisolati maring lakoni sholat. Nisolati maring lakoni falo akhara lamun ngakhirake sapa daimul hadas lima selahatiha krono kemaslahane sholat. Contohnya kan tidori jamaah dan kaya menting-menting jamaah o jumu'atin to sholat Jumat. Wa in akhirat senajan wa in ukhirat senajan den akhirake apa jamaah o Jumat den akhirake an awalil waktu saking kawitane waktu. Wa katihabin lan kaya budalan ila masjidin maring masjid. Jawabane layat dulu urang bahayani. Layat dulu urang bahayani apa takhir ing daimul hadas. Layat dulu urang bahayani apa takhir ing daimul hadas. Itu umpamane enten perempuan istihadah wis dibersiapne masuk waktu kemudian biasanya memang jamaah digunakan menanti jamaah boleh digunakan menanti jamaah boleh. Contoh bahasanya itu mubadar cepat-cepat tapi nanti jamaah detail-detail ngeten iki banyak kasus dan semuanya pagi iya penting sering pas ngajinya bener tak konsen. Mungkin dipaham. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wasallam. Allahumma ya Allah ta'ala Fakirkan kafir dan nulisannya Wajibkan malaikatul Muhammadin alaihi haqqa haqqa Rasulullah jiban Wa alina batila batila wa rasulna Didina bapakna alam tanah Alina infa'na sinna iman Rabbana atina milantum karomah Wa ikhana min hamdina rasyada Rabbana atina fid dunya hasanah Wa akhirat hasanah
وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.